Wah, wilujeng enjing Mas Yudo, Mas Pecil. Eh, wilujeng enjing. Niki wau tentang pertanian, Mas. Pertanian. Nah, panca usaha tani. Panca usaha tani. Yuk ayo para satu lor tani. Kumang teko kati ben pindo. Pindo buatok mesti siji ya urung. Siji urung pindo. Aku wis khusus minggu ya meniki. Sampeyan duwe tembang-tembang ngoten niku jajal. Kathah. Slendro, Dik. Slendro. Slendro ta. Sing tembang kenangan tapi enak. Ayo numpak sepo. Lah nyapuno kuno ya meniki. Ganti ganti. Ganti ya kok. Sing duwe karet tinggi ngebas iki. Boten capek. Hei, usah ngebas iki. Lah ini yang dokar. Koinnya apa lo? Eh terus kayak gini mbak. Lalu sih karo mbak Probo. Alon-alon matone kelakon. Gremet gremet. Matone selamat. Gentosan gitu. Iya di genti gentosan ku siji-siji. Mbak Lucy. Untuk karakter. Yah menten ini spesial dangdut. Tunggal-tunggal mbak Probo. Mbak Probo Rien. Gue tak pas nanya karo sekeramu. Mbak Probo. Mbak Probo. Munggah Rini. Barengan. Selamat pagi Pak Eko. Selamat pagi. Nggih. Mbak Probo. Apa Mas Pretil? Mumpung sing isuk golek sing anget-anget. Anget-anget. Nembange sing anget-anget. Nggo sangu mulih, nggo sangu mulih. Apa-apa. Nggo buka lawang lah. Ya terserah, terserah. Nembang napa? Campur sari nderekaken. Nuwun sewu nembang Surabaya ki apa? Saget. Terus menawi Banyuwangi monggo lah api Surabaya sedar jajal anu ya jula-juli ya nggih mboten jola-joli wong telu ya wong remong gaya bebas ya ora jula-juli ya jula-juli Pak ya ditanggake sing probo iki kelingan ya kubokae jula-juli Dek ya wah sike wah enak enak wah disosor mentok. Hei. Ya ya. Aja banter-banter. Kaget mayu. Tandake sitoke jan. Rupaku ayu awakku lemu wis kesuwur bokongku semok. Sik. Asik. Ya ngene lho, Dik. Mulane nek mlakumu nika ayo, Om Yudo. Hah? Ayo, Cil. Ngacek tapi kok. Ayo, tutupen. Blak pitung uang bojong kunda blak kecepit lawang. Cepet ya, ya. Mau? Mas. Segane ya. Yeah, jump up.
tepat nyuwun keseripet tiba jungkel mari ndelok bokong sing rada kintel kaya apa bokonge kintel teko perasaanku ora tipis ora kandel kena apa ora tipis ora kandel
perkarane bokonge rada gedabel. Kene aku dek rada gedabel meneng lambemu aku kentekan eh kene apa wis tak dek kentekan eh meneng lambemu suwi-suwi tantem sadel kene apa kok tantem sadel dek sepurane aja diterusno mek apa aja diterusno iki bengi melu dalang ya Pak Eko mek apa kok melu Pak Eko bayarane ora tau sembrono kene apa ora tau sembrono kena telek dek cekap semanten hitungan kula menawi lepat nate sapura gedarika matur nuwun sip wis kentekan pel bareng terus iya lek Mas Yudha ya penak mek kena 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 kancane iki lho dek ngawur ngene kita masuk matur nuwun karo mbak si imut si imut si imut si seksi oh iya setelah setelah mbak Proborini kita tampilkan artis yang kedua dari kota Ponorogo dek iya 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 betul siapa lagi kalau enggak lu ngupi inilah ya artis yang sangat ngewohkan ngewohkan tadi celuk lus ya bulus si ya busi jadi gak enak yuk langsung masih bersama Patak Warak deh tuh iya ngeloke kancane wah po ayo asik yo yo ini buka panggung satu asik asik enake sinare ulian ngalor ngidul yo kanca yo bebarengan ayo dulur kanca sak kanca enak ya wis nadamu lho nadamu lho sing penak ngono lho wis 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 ta iki abungmu sing anyar ora lho iki ancane lagu lawas lho wong rupane bas kan lawas dadi apal dhek lek sing ngebas kowe kok ngeloke aku sinden ngewokan ki ngopo lho sing ngelokne kuwi lho mbak aku ora kowe aku meneng aku mau muni Patak Warak kok lho malah jeru Patak Warak berarti sing akeh belum tak dorong maksudnya pasti ngelone kancane Patak Warak mintun tilun mintun tilun bocah kaya tikus turut lho mboten maksudnya ki sapa sing ora kenal Mbak Lucy kenal Mbak Lucy dimanapun Mbak Lucy ada di situ banyak fans fans Mbak Lucy ngono oh refleks Mas ngono iki refleks aku arep njajar karo anak wadon nek sinten Ginta Ginta cocok cocok sing ngersake gubuk asmoro ki sae sae lek karo Ginta karo diseling karo jogetane sing luwes hebat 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 opo lagu terus disenengi ngono ya ora oke tembange kepenak penak mumpuni heeh jogetane yo luwes napa niku mumpuni yo kemawon diteruske nggih sinten nggih aku arep njajar karo Mbak Elis Mbak Elis nganggo langgam-langgam lawas tembangnya kepenak langgam kangen oh terus kula anu bojo ketikung terus udah kita halus ke pokoknya esok bisa halus mat matan deh gitu biasanya gitu khusus anu
sareh-sareh ya dibawani pangkur sleding rekel nenong wancine wis guru-guru ya iso dek ini tangkur kok ya iso ta pangkur kok tangkur Mbak Lucy jeng probor ini niki wae oleh geguyunan gegujukan wis sawetara dangu mbok pilih wonten kalepatan nyuwun agunging samudra pangangsama kalian para warga agung wonten ing Karanganyar niki Mas sing baken pripun Mas Yudha sing baken derek memuji wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Kawasa mugi sedaya brayat Karanganyar Karanganyar tansah pinaringan kabagas kawarasan kawilujengan panjang umure kathah rejekinipun amin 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 insyaallah sok liyo dina iso pepanggen malih amin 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 monggo nderekaken